ana dawuhmu apa, Mak? Nganggo leren ya, Nok. Nggih. Ora ana tembung kang luwih indah kang kudu diucapake. Iya. Kejaba mung rasa puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, Hyang Widiwasa. Ngono ya, Mak. Kang bengi iki sing malimbarake keberkahan, kang sarta kenikmatan, becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Mokal tanpa nikmating pangeran, aku kang sarta kowe anakku limbuk sak rombongan. Ya. Bengi iki bisa manunggal kang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki no. Oh ngono ya, Mak. Iya, ngestokake dawuh. Bengi iki adicarane apa, Mak? Piye? Bengi iki adicarane apa? Bengi iki adicarane ya kuwi agenda rutin tiap tahun kok, Nduk. Oh, agenda rutin tiap tahun. Ya kuwi adicarane tidak lain dan tidak bukan ya kuwi nyadran utawa sedekah bumi utawa bersih dusun. Ngono. Bersih dusun. Sing gelar ya kuwi pepunden-pepunden kula, para warga gong masyarakat ingkang lenggah mapan wonten ing dusun Kaliula. Oh iya, dusun Kaliula. Dusun Kaliula, Desa Peserut, Kecamatan Sukamara, Kadipaten Nganjuk. Oh ngono. Iki dadi ucapan dan ungkapan syukure para warga masyarakat marang Gusti kang murbeng dumadi, kang den adani kang digelar dening para warga masyarakat kukuban ana ing dusun Kaliula ya, Mak. Pancen bener kaya mangkono. Nggih. Mula awake dhewe wis sak trepe wis sak pantese. Ora ana tembung kang luwih indah kang kudu diucapake kejaba mung ngaturake panuwun ya, Mak. Pancen bener kaya mangkono, Nduk. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan, terima kasih yang sangat banyak. Iya. Kagem seluruh para warga masyarakat ingkang lenggah mapan wonten ing dusun Kaliula. Iya. Wabil khusus, iya. Bapak Kasun no. Oh ngono. Bapak Ahmad Zaini pepundenku. Iya. Lan ngaturake panuwun ingkang tanpa upama untuk sedaya panitia. Sing wis bot repot kanggo suksese pagelaran bengi iki. Kang dipandhegani. Dening ketua panitia ya kuwi Bapak Ahmad Zaini dhewe. Ngono. Uga ngaturake panuwun kang tanpa pepindhan untuk seluruh para warga masyarakat kang lenggah ana ing dusun Kaliula, kang wis paring kapercayan kapitayan marang awake dhewe sak kanca, awake dhewe sak rombongan Sanggar Seni Astabrata dene taun iki awake dhewe nampa kapercayan meneh ketiban sampur kinen paring lipur supaya gelar kelir gantung gong mengeti adicara bersih dusun Kaliula ya, Mak. Nok, pancen kaya mangkono. Nggih. Pancen iki wis dadi agenda rutin tiap tahun. Bersih dusun iki. Pancene bersih dusun kuwi tradisi tinggalane para pepunden-pepundene awake dhewe kang lenggah ana ing Nuswantara kang wajib diuri-uri. Kang wajib diurip-urip. Iya. Diuri-uri kang sarta diurip-urip awake dhewe selaku menjadi generasi penerus. Bersih dusun, nyadran, sedekah bumi dan lain sebagainya. Kuwi asli budayane wong Nuswantara. Oh ngono. Negara manca ora ana, mula ana tetembungan budaya kuwi jati dirine bangsa. Oh ngono, Mak. Budaya kuwi jati dirine bangsa. Yen bangsane wis ora gelem nguri-nguri karo seni tradisi, nguri-nguri kelawan tinggalane para pepunden-pepunden contone kaya bersih dusun, nyadranan, sedekah bumi, maknane bangsa kuwi wis kelangan jati diri. Oh ngono ya, Mak. Lah janjane kaya bersih dusun kaya ngene iki apa nilai-nilai positif sing iso diambil dalam adicara nyadranan utawa bersih dusun. Tak rangkum ada 3 nilai positif kang ana jerone adicara bersih dusun kok, Nduk. Oh ngono. Apa wae? Siji ya kuwi nilai syukuran. Oh syukuran.
Angka loro ya kuwi sedekawan, heeh. Dene kang pungkasan nilai positif angka 3 ya kuwi seduluran. Oh ngono. Nilai positif angka 1 mau syukuran. Oh ngono. Syukure warga masyarakat, wabil khusus masyarakat dusun Kaliula mring purbaning Gusti ingkang murbeng dumadi awit kabeh sing dadi nikmate. Hasil panen dan lain sebagainya. Kuwi wajib disyukuri, ora mung hasil panen. Ning nikmat kesehatan sing cocok menungso kuwi lali kanggo nyukuri. Oh ngono. Meripat isih kena nggo nyawang, irung isih kena nggo ambekan, sikil iso kanggo jumangkah. Lambe isih kena kanggo ngucap. Kuwi kabeh nikmate pangeran kang kowe karo aku wajib untuk mensyukuri. Oh ngono. Dalile la ing sakartum la azidanakum wa la ing kafartum inna adzabila syadid. Maknane sok sapa sing seneng ngegungake rasa syukur marang purbane Gusti kang murbeng dumadi sayekti bakal ditambah apa sing dadi nikmate. Oh ngono. Kosok baline sok sapa menungso sing kufur kuwi ora gelem nyukuri. Kufur nyingkur, ora gelem nyukuri nikmat peparinge saka pangeran bakal nampa ya kuwi siksa utawa pidana sing gegirisi no. Oh ngono ya Mak. Kuwi dawuh Gusti ingkang cinatet ana ing kitab suci. Wah iya ya Mak. Kuwi nilai positif sing terkandung dalam adicara bersih dusun utawa nyadran sing angka 1. Terus angka 2 sedekawan. Sedekah kuwi ora kudu dhuwit no, ora kudu dhuwit. Nyenengke atine wong liya kuwi wis kelebu sedekah. Oh ngono ya Mak. Kuwi wis dicatet. Sedekah. Dene kang pungkasan nilai positif yang terkandung dari adicara bersih dusun utawa nyadran ya kuwi seduluran. Oh ngono. Seduluran ngeraketke tali silaturahmi, jembarke tali paseduluran. Kaya adicara bersih dusun ngene iki sing ora tau kumpul karo tanggane malih dadi kumpul karo tanggane. Oh ngono ya Mak. Apa meneh adicara bersih dusun kang kagelar warga masyarakat dusun Kaliula? Iya. Iki ngepasi wulan Agustus sasi kemerdekaan. Iya ya Mak. Dadi para warga masyarakat dusun Kaliula, anggone jembarke tali silaturahmi, tali paseduluran, manunggalke cipta rasa budi kelawan karsane. Oh ngono. Adicara bersih dusun nilai positif terakhir mau seduluran. Oh seduluran ya Mak. Mula bersih dusun karo adicara Agustusan kuwi adicarane jane temane padha. Oh ngono. Ya kuwi ngelingke kanggo para warga masyarakat supaya mentingake guyub rukun gotong royong. Oh ngono ya Mak. Tunggal agama aja nganti gendra, tunggal panemu aja nganti padu. Beda agama ora gendra, beda panemu ora padu, beda pendapat aja nganti pegat. Oh ngono, pegat sedulurane aja nganti ya Mak, aja nganti. Kudu tetep manunggal ing atase awake dhewe menjunjung sila-sila Pancasila, wabil khusus sila ketiga ya kuwi persatuan dan kesatuan. Oh ngono ya Mak. Ya ngestokake dawuh. Alhamdulillah wa syukurillah bombong kawaran bunga. Awake dhewe sak kanca saka Sanggar Seni Astabrata sowan ana ing dusun Kaliula yen ora kleru rambah kaping pindho iki no. Oh ngono. Kedua kalinya awake dhewe sowan sak rombongan ana ing dusun Kaliula. Tegese awake dhewe sak kanca warga masyarakat dusun Kaliula ora pedhot anggone seduluran, ora pedhot anggone nyambung tali silaturahmi. Alhamdulillah kebak barokah. Iya Mak, iya ngestokke dawuh. Sing baku njurung pandonga ya Nduk, njurung pandonga. Sing baku njurung pandonga kanggo seluruh warga masyarakat dusun Kaliula. Oh ngono. Dongane biyung, dongaku banyu mili. Ya. Muga-muga sak rampunge seluruh rangkaian adicara bersih dusun kang kagelar dening para warga gong kang lenggah mapan ana ing dusun Kaliula. Dusun Kaliula dadi dusun sing baldatun thayyibatun warapun ghafur, gemah ripah lo jinawi karta tata raharja,
murah sandang kelawan pangan cina ketok ing kamulyan tinebihna saka bencana alam. Amin amin Allahumma amin amin ya robbal alamin. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Merdeka! Merdeka! Wah. Wis katur lancaran 45 dibablaske ya kuwi lagu-lagu perjuangan no. Oh iya. Alhamdulillah kebak barokah. Ya iki diaturake sing dianti-anti kudu dadi bukti, sing diantu-antu kudu lumaku. Iya. Mbak Prigel diaturi jumeneng dhisik. Mbak Prigel diaturi jumeneng kareben menyapa warga masyarakat ing dusun Kaliula, karo atur panglipur ya, Mak. Ayo, Cok, disepoti, Cok. Monggo, Mbak Prigel pangayu anjar wening. Yo. Hey. Wilujeng dalu selamat malam Mbak Prigel. Sugeng dalu selamat malam Mas Akbar. Alhamdulillah ketemu lagi Mbak. Iya, alhamdulillah. Sampean piye kabare? Alhamdulillah baik. Mbak Prigel nak yo sehat-sehat wae to? Alhamdulillah pangestunipun. Nah, kita dipertemukan ana ing dusun Kaliula Mbak. Dusun Kaliula. Wah, iki berarti dusune akeh ulane ya Mas. Dusune akeh ulane. Iya. Adicarane bersih dusun. Adicarane bersih dusun iki biasane sindene ning sisih kono ning kene kok umpane kok aneh. Anu, ora ketok Mbak, mergo kelangan ki lho. Anu, omahe wong, daleme wong, dadi diseleh kono. Tapi aku ngobrol di sini gak apa-apa ya? Gak apa-apa, Kelihatan gak? Kelihatan toh, aman toh? Kelihatan. Pokoknya ukurannya Mas Nanang kelihatan ya kelihatan. Terus piye kuwi ukurane kok Nanang? Lah Nanang kok ngangge seragam ki mang Lho, niku daftar Astabrata magang, Mbak. Oh, saiki dadi ceru. Ceru niku, nggih ngoten niku, ceru. Oh, alah Nanang sehat selalu ya, Le. Loh, sampean nggih kacamata ireng apa ketok? Loh. Malah ketok eleke. Mbak Prigel salam-salam dulu, Mbak. Ya, Mas. Kagem para warga ngendi mau? Kaliula. Kaliula. Heeh. Ana ula nyemplung kali. Ana ula nyemplung kali. Heeh, warga Kaliula semoga banyak rezeki. Allahumma amin. Ana ula nyemplung got. Ana ula jegur sumur. Ana ula jegur sumur. Warga Kaliula semoga panjang umur. Allahumma amin. Amin. Ana ula ulane diwel. Apa? Warga Kaliula bengi iki ketemu kelawan Mbak Prigel. Ayo. Iya. Mangan sate dibakar ngangge areng. Apa kuwi? Dalange kok ganteng. Iya. Wit riyen. Iya. Kowe apa ro nang dalange ganteng nang? Kakangku kok niku. Iya. Mbak Prigel. Mas, matur sembah nuwun kagem seluruh panitia pada malam hari ini ya, Mas. Nggih. Khususnya juga untuk perangkat desa semuanya Pak Kasun, matur sembah nuwun. Semoga sehat selalu, panjang umur. Amin. Kayak ora kapok nekake awake dhewe ya Mas ya. Amin, Moga-moga Mbak. tahun depan Mas Akbar beserta kru bisa hadir kembali di warga Kaliula ya. Uga didongake Mbak warga masyarakat kang mapan ana ing dusun Kaliula yang malam ini menonton pagelaran wayang kulit tumplek-blek dari siji. Iya, padha madhep rene kabeh, Mas. Nggih. Nonton sampeyan kabeh. Amin. Muga-muga ibu-ibu, bapak-bapak sing nonton malam hari ini ya, Mas ya. Diparingi kesehatan sedaya. Amin. Utange gek ndang lunas sedaya. Amin. Sing nyauri banter dhewe biasane utange akeh.
Iya, wah, iki banyak permintaan, Mbak. Permintaannya apa, Mas? Niki kula waose nggih. Nggih, monggo. Niki wonten sing sami wilujeng rawuhipun bucange kula sesepuh dusun. Tembange caping gunung mawi bawa tembang niki kagem bapa perangkat dusun. Kaliula sak rakyatipun sedaya saking kula Mbah Mujiya matur suwun. Terus niki wonten sing lumantar WhatsApp nyuwun lorati loro enek lorati loro nggih. Bener nggih? Enten. Nggih lorati loro. Saking penggemar setia Sanggar Seni Astabrata menika ingkang memonitor di channel YouTube Astabrata Media. Mbak Prigel milih dulu, Mbak. Ayo arep ngaturke apa? Mengko ben iki ana Mas Victor lho. Iya. Ben bawa ya ora apa-apa. Mas Victor bawa ya ora apa-apa ya. Bawa ngewangi Mbak Prigel. Wah, jadwale wis full iki luar biasa kok. Oh ya sampean ora, sampean sedina yo ngenyangi loro isuk bengi. Wayangan kok ngenyangi loro. Iya. Apa, Mbak? Nggih, niku wau panitia juga ada permintaan podang kuning. Oh, podang kuning. Oke. Sing didhisik manut. Ya Kene, podang Mas. kuning. Mas Victor. Kene podang Turun kuning. aku rene. Selamat. Ayo Mas Victor, rene Mas Victor. Yo, Hey. Sawi ra temu Victor. Ya. Sip wah. Nah, suwi lho Mbak, ora ketemu to jenengan karo makhluk ini. Loh, kok makhluk piye to, Mas? Ayo, maksudnya penabuh saya ini lama izin lho ini. Aja makhluk to. Apa? Spesies. Malah spesies. Iya. Piye kabarmu, Mas? Ayo saliman karo Mbak Prigel. Iya. Sayang sik. Nah. Aku wis ngejak ndak tahu lho. Pengen. Oh, maksudnya pengen mbok abong, Mas. Wah, aku tuh sing ngabung ya. Nggih, ngaturaken ujung dalu, Mbak Prigel. Sugeng dalu, Mas Akbar. Iya, selamat malam. Mas Dangu niki izin ngapunten kalau wingi tesih ngayahi kewajiban teng kampus menika. Acara apa le? Acara apa? KKN, Mas. Nggih, KKN. Kuliah kerja nyata. Iya. Ning ndi? Wonten Boyolali Taman Sari. Rong gunung dadi. Berarti KKN-e jurusanmu pedalangan berarti ngelatih dalang ning kono. Iya, Mas, ngatih dalang terus memperkenalkan adik-adik tentang wayang kulit ngono kuwi. Aku yo ngajar SD. Samarku nek sing mbok ajari ngono malah awakmu dienggo wayange. Terus dienggo dolanan ngono kaya. Anu, bawa podang kuning Mas Victor. Podang kuning. Iya no, engko sing ngaturne langgame karben Mbak Yu, Mbak Prigel. Ya, Mas Victor ki apik ya, Mas. Apik piye? Kayak tutup botol PPO modelnya. Serasi lho, padha ijone lho, serasi lho. Iya. Ada ra semayanan ya, Ora Dek ya. semayanan kok aku. Masyaallah. Ancen yo sak rasae ngene iki lho. Wah iya. Sak rasae bangga ra semayani bangga. Berarti ade podo-podo percaya ngono ya, Mas ya. Saling percaya. Saling percaya. Nah, aku percaya sampean gak. Ya padha percayane. Ya padha percayane ngono maksudnya iki.
Ya Jal, pamerno suaramu ning warga masyarakat dusun Kaliula le. Ki asli ya, Mas? Asli kok ya mosok pasangan. Iya. Aduh. Alah Beh tungone. Wah, tomo ora ya. Nah, Jal, suaramu kaya ngopo cah bagus? Iya. Jarana. Ngadeg to, Mas? Malah kaya dolanan. Iya. Wis to. Wis mentok. Ora iso didongkrak. Iya. Kula serasi mboten Bu kali Mas Victor. Serasi. Alah iki. Apa ora? Aku ngene iki umpama pasangan sing piye, Mas? Wah, ya serasi. Sing wedok kaya Komoratih, sing lanang kaya Komodo. Lho. Toko mudu lho. Ora pasangan ideal, iki kaya pasangan idiot. Oh, ini. Masa. Ya. Ya, Cah, suaramu kaya ngopo? Nadyan wujud temong peksi. Suarane gak dalang ya, Mas? Gue dalang, niku nggih jurusannya kuliahnya juga pedalangan, Mbak. Oh, pedalangan juga. Iya, pedalangan. Kowe nek kadung dalang wah hebat. Hebat. Nek nampa tanggapan pas dalangan wah kotake kotak jajan. Kok kotak jajan? Lah kotak biasa niku ora Kegeden. gitu. Demben iki ora kotak jajan, Mas. Apa? Kotak amal. Malah masjid. Aneh-aneh. Yo. Agawe talining pronto. Mawi Mas Victor rasan-rasan karo aku Mbak Prigel. Piye, Mas? Mbak Prigel punya campur sari Anjar Wening Group, Anjar Wening Musik. Iya. Kuwi Mas Victor arep daftar dadi musisi. Dadi ngedram jare. Aku lu ngedram iso, drummer. Ora lho, nek Victor daftar dari drama. Kok dadi drame lho. Ora Nek mau nyepelek di drama, dadi pancalan bass lho. ayo, dia daftar dari drama kan, dari pancalan bass kuwi to. Pancalan bas oleh. Sing dadi dek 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 kuwi. Tidak itu yang ngisor. Angger sing ngidak Mbak Prigel apa-apa. Lele, Aku seneng. Oh, sing ngidak Mbak Prigel seneng. Seneng. kok ngono? Teko ngisor karo ngeliling. Ayo. Mansakur. Wansal iku. Pancal. Oke. Yo. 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 Goleki si podang jenar. Cengkok. Cengkok apa niki jenenge? Cengkok kemampleng. Cengkok kemaplok iki lho, Mas. Kemaplok kemidon ya. Wis wae iki. Terus Ibo bunga hengatiku nyanding bisa dadi tombo. Minta tepuk tangannya Bapak tepuk Ibu. tangannya untuk Mas Victor. Ampun tepuk tangan, ampun tepuk tangan. Lah ngopo? Apa artinya tepuk tangan tanpa saweran? Yeah. Aku tepuk tangannya opo? Nyawer. Dremis to iki ya. Alah yo aku blemis golekne kowe no Mas. Oh iya. Iya iya. Podang kuning ya. Podang kuning siap. Jogeti. Oke. Heeh, aku. Yo awane ngomah wis ora kerasan keluyuran anggolek ising tak sayang mubang mikir anggonku ora krasa esuk awan nganti wengi neman yen nganti liya kang nyayang kleyang tak sawang mencok ning apang gagan sangan tak rintik saka katongan sarwi ngoceh dheweke ngalih pencokan
joget. Oh, hey, oh, hey, hey, oh, wis ora krasan luluran anggolek sing tak sayang mubeng teranggonku goleki ora krasa esuk awan man yen nganti liya kang nyayang yang tak sawang mensok ning ngepang jangan tak ridik saka kadungan saringan dheweke ngalih pensokan tak suwun agawe pikirku komeng seret ireng tak sawang tambah manise ibu bunga yen kaya dirane bakal hatiku kekiwang liyan yen siput jangan dudut hati keprangan tak seranani sono pikat pulut de bendo awas berada suka iya mencelatar netar neh pisan gas ya hey wes marem tenan malah kayak dolanan pocong-pocongan sing curi-curi ki lho Mas apik ya dolanane alah yo melu aku tak go mulih nah aku lho digo mulih Mbak Prigel gelem ora ayo gelem ora tak go mulih lah piye genahe kok dadak genahe barang sama tak go mulih arep dingin dolanan eret-eretan ning omah ye eret-eretan gelem apa ora ayo tor eret-eretan anakku ning omah gelem ya gelem ya nek penting kanggo sampean apa to sing ora oh iya alam tolong ngaplok aku tak kira nek dadi anake oh alah mas kok anake lah ngopo kok anake piye to ya aku kesenengan ndemok ngene iki lah kok iso seneng bedino nggur mie Mas aku ya lek aku ngerti anakku kaya awakmu ya pentelku tak wai tak wai putas sopo tas lho bar mentel terus muntruk mendem anaknya malah dipateni ambekan sih Mbak Prigel minum dulu oke terima kasih ya Mas Abah nanti lagi kowe aja sih aku ora kowe panganing kene cek enek tugas satu lagi buat Mas Victor sampean Mbak suwi Prigel ra ben istirahat sih ngombe-ngombe sih ya Mas nek kowe nak ora ngombe to ula kok ya ula setugel ya nggih Mas Akbar ada permintaan caping gunung oke dilayani Dek Sinta karo Mbak Yopika jumeneng ya yo coba kaya ngapa sepati sing gumiak yo celorat hey oi sip ya wilujeng dalu Dek Sinta sugeng dalu Mas Dalang wilujeng dalu Dek Yopika nggih
Wilujeng dalu. Iya. Ayo disapa to, Tor, disapa dikeki sinden-sinden menik-menik kok. Wilujeng dalu. Iya. Wilujeng dalu. Pripun Mas pawartosipun? Alhamdulillah saya. Haiji. Mbak Sinta ngaturaken wilujeng dalu. Halo. Oke. Piye kabare? Sae. Ayo ngono lak yo ngono to, Cuk. Hei, Yo gak maksudnya Mbak Sinta lak kuliahnya Surabaya. Surabaya. Harus bisa Bahasane etanan. bahasane heeh etanan. Bahasa sapaan ya, Mas. Bahasa sapaan kedekatan iki Surabaya ngono. Lah sampean mbek kuwi kok alus. Alus kuliahe ning Ning Solo. Oh. Yai Solo ki alus-alus. Oh, iya. Beda nek karo sampean. Oh, ngono ya. Rangasan. Heeh. Dadi iki engko ngomong ngene. Piye? Tak kei tugas to. Heeh. Iki Dek Sinta karo Dek Yobika capek gunung jenglengke. Iya. Anggonmu jengleng Dek Sinta karo Mbak Yobika kudu beda. Mergo karaktere wong etan karo wong kulon beda. Beda no panggah iso nyrateni, Mas. Iya, carane tutoriale jengleng kudu iso. Kudu iso. Iya. Ngalus sih panggah. Alam tulidang tulidang. Jelek ngono. Iso apa ora gejleng? Gejlek jeglek. Ngatasi Jeglek kok. kok gejlek piye to? Ayo jembeng. Kathok apa piye jeglek? Ayo, bawa sampai gunung. Siapa dulu? Siapa dulu? Ayo. Alus ya Pak kasar, alus ya. Anu so. Oh, so. Sapa sih? So. Sing kalah Mbak Yovika riyen. Ya berarti riyen. Heeh. Apik, ya. Jengleng cah Solo. Cah Solo. Karaktere kudu alon Alus. Putri Solo. Putri Solo wonge alus. Sing halus ya, Mas. Alon-alon. Alon-alon. Dipernahne ya, Mas. Anjan ngene iki malam pertama ya udah ngantuk ngene iki. Halus. Halus banget ya. Awe iki batine Mbak Prigel muni batine. Nyapa? Kowe kasar ya panggah ra krasa. Ayo carane. Sambung maralon. Ya nggo dengkul barang kadang. Ayo coba kaya ngapa Mbak Yop. Heeh. Saben bengi. Ya. Nyawa. Alon Putri Solo. Ora kena dikasar. Ora kena dikasar. Alon Putri Solo. Sip, luar biasa. Yo kaya ngono kuwi. Ya kaya ngono. Solo ki halus. Solo ki alusan. Tata krama ngedohke panjendu. Ayo. Betul kudu alus. Saiki genti Dik Sinta beda karakter. Kuliahe ning etan. Kudu cara etan. Yo. Ya. Iki lho nyapa? Ya apa sih rek kon iku? Iya. Ya kon niku ya apa? Ya kon iku mau lewat tol kan. Iya no jalan tol. Lah yo jalan tol. Yo. Duduk kono, duduk kene, Tutuk duduk getak, jos. Ya, heeh. Suwe gitu. Ya, Ya. Yen mamacan. Ya. Asik. Asik. Sayang anak, sayang anak. Janur. Au. Kasar tor, yo. Wes, turu ketak. Wah. Weh, sik. Jengleng Dek Sinta iso banter kaya ngono ya. Iya. Lah sak jengleng ibuke Dek Sinta. Bupar sinem. Bupar. Heeh, ndur dah. Ya. Ndur dah. Oh, wis ra kenek tor pisan. Heeh. Pun mboten garap sari. Sampeyan ngerti nyapa kok ora kena dijengleng, Mas? Penyebabe Selong. Wis sombong. ngenyak Bupar. Piye komentarmu Bupar ngaten niku? Diarani selong iki nek aku penghinaan nek aku nesu ngono Bupar. Kok Nek aku tak iso cengkiwen lho? dilebekne kebayaan aku. Yo opo lho. Rektor, Nggih. Syukur. dolan nang omahku tak gecekno brambang. Kemaksane jahe wae wis gecekno brambang iki. Iki boboki sampean kuwi. Wah. Aku diboboki. Ayo, siapa? Halo. Dik Yopika, ayo. Siap-siap ya Mas Victor. Alus lho, alus. Mong Solo. Tata krama ngedohke panyendu. Aku mau nek digeradak. Oh iya iya. Wis to, alon-alon santai, penak-penak wis to. Lha, Ra ketanggo keri-kerian ya.
Dapurmu ya luwak. Kono kaya bajing nek aku luwak. Bajing nyucur bun-bunamu iki. Yo. Kembang nyekar. Ya Alan. Sip. Iya ngono kuwi tar sebenarnya. Iya ngono kuwi tar sebenarnya. Oke. Iya. Iki nyapa? Nyapa? Mapake awak. Suwen rame. Tak deleng. Lha kudu seraten, Seraten Solo. Ya celek pindah sini tak delang. Yo. Pindah ibuke bupar. Bang. Oh. Ndak muni ya, panggah ndak muni. Tak muni. Nyapa kowe? Wayahe kene lho. Oh banyak kene to. Kok njaluk rono terus Lah iya to. Gak adil Senengane jenenge Allah. lha nggih. Kowe bojo radil. Lah radil. Ya tak adili. Nggih. Jago. Oh, lepahke sisan. Yo, Dek Sinta. Pindah. Pindah bupar. Malah kaya kentongan. Piye apa? Kayak rondo kampling. Jan iso kaya wong nitik watu glodak. Ngenyek bupar. Ora. Kasunyatan. Ayo. Kok iso kasunyatan iki jenenge. Wah. Oh iya. Piting kowe aku. Wah. Capitan. Ya. Pacitan. Japitan. Iya, Pancian. Heeh. Yuk. Panas. Pacitan, kowe iki turu apa piye to, Tor? Hah? Kowe iki turu apa piye to? Lah, Pacitan wis lho kok iso. Lah aku pengen nang Pacitan nang pantai yo tok lemah-lemah go begini. Oh. Ya. Panas. Udan janjine piye Mas janjine piye sangat-sangat aja mepet-mepet. Iya. Mana kayak anu lombo. Aja ngesuk Sinta aja. Ayo, aja Aja ngesuk-ngesuk, aja mepet-mepet. Aja mepet-mepet. Pindah bupar. Aja mepet-mepet. Allahu Akbar. Maling. Wah, Jan, kaya ngiringi wong digondol gedruwo medene. Gluduk. Kayak kita ditanggap ya. Saya ditanggap ya guyone ngene iki. Oke, siap. Makasih. Ya. Panas udan panas Iya. aling-aling capi gunung. Yo tar. Yo. Salah izin suwi. Yo.
Ayo Dek Sinta arep dilupika rada nyingkrih sik. Ben kiprah. Ya. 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 Koprol tor. Totalitas Mas. Koprol. Ya, ndak sesek. Gasmu dhewe iki. Gase sing piye to? Ayo no, totalitas. Au. Sok gebes barang. Yo. Yo. Kowe ngantek ngeneki aku. Aku mbok ciak. Tepuk tangan dulu biar semangat. Tepuk tangan dulu biar semangat. Ya. Oh, tepuk tangan yo ben semangat yo. Iki lho lagi. Yo, oh donga. Amin. Hot contoh hot ya. Ya. Kapan koprole kapan? Oh bar iki ya. Iso. Koprol ngene lho, wung. Wah. Oh, iya. Kok gur nyolot kuwi jenenge nyolot ora koprol. Sik kok iso mbok terokne ngene-ngene lho. Awake. Kok iso nggur tangane iki lho. Iya. Ayo, awak ayo. Yo. Sing kene ra ketok. Loro emang sesikile natap kotak emang. Tekoni, berdua ditekoni, jaluk apa? Tekoni jaluk apa? Kowe iki bae kali ula manjing ki. Mbah. Assalamualaikum, Mbah. Assalamualaikum. Niki kalih sinten? Kalih sinten niki? Kowe takok aku. Ya. Sinten Mbah? Naminipun Mbah? Aku Mbah Jembut. Mbah Yem. Oh, Mbah Yem. Metu nggih, Mbah? Moh. Jaluk apa to? Nyune napa nyune? Ngombe. Ngombe Dik. Aja brangkang ae, Mbah, arep ning ndi, Mbah? Oh, aku. Ya. Sik ngalih sik. Iki diombekne bocah iki awake dhewe iki mergo iki bahaya to, Sin. Bahaya. Nek ora diombeke iki bahaya. Dadi awake dhewe apa nyapa? Jaluk apa? Cangkeme nang kene.
Wes ya ngalih ya, jek enek penjalukan ora? Lho, kok Betul nggih, jaluk? Mbah. Mesake Victor, Mbah. Jaluk Nyone napa? Nyone apa? Ngambung prigel. Mbak Prigel. Rigel ning kono, diparani no, parani. Hei, wong edan. Apa enak setan no duwe karep udah. Oh diombene Mbak, Mbak ben waras mesakenya lho, mesake banget lho. Sampean jalan apa, Mbah? Jaluk ambung. Penek setan duwe karep lho. Iki pomo diwakili gak oleh. Diwakili sapa? Diwakili Heru ora? Diwakili Bu Parsinem? Diwakili Bu Parsinem ya. Oh, kowe lah. Setan kok kowe lah lho. Setan kok iso milih prigel Nah, ya, iki. Sampeyan ndang bali ya, Mbah, mesakne ragane bocah iki. Mesakne bocah iki wis kesel ya. Sampeyan tak tambani ya. Tambani wae, Mbak Tambani Prigel. susu ya, gelem susu. Gelem. Tak susu. Hei, wong edan. Mbah, sampeyan tak susoni gelem. Ayo gelem yo. Gelem aku. Engko lek wis tak susoni, sampean ngalih teko ragane Victor ya, Mbah. Mesakne, ya. Ya. Janji lah ya, Mbah. Oh. Ah. Wis ndang mangap. Mangap. Kebablasan, Mbah. Wis ya, Wis. ngalih ya. Wes waras. Ku njaluk apa neh? Kok setan akeh menjaluke? Jaluk duit. Wis iki arep njaluk dhuwit Sapa kok nuding kono iki iki? apa? Nuding apa wi? Sapa maksudmu? Mbah Lurah, Mbah Kasun. Wis ndang rono, ndang njaluk dhewe. Ngerti bakasune apa ora setan engko? Lho. Aku samar nek glundung lho, Mas. Lah iya aku suwamar modele endi bakasune? Bener ora kuwi engko? Engko tembus jeding. Ndi jajal. Tenan ora? Wong ning jero omah. Wengko cucul tor, wengko arepe kalih nyambut gawe. Alasane dadi arepe leren. Lanjutin dhisik. Yo bawane tekan ndi mau? Ya. Heeh. Enggak. Natian wadan sarata Setiane kelakon
kembang menika inggih kula katuraken dumateng ingkang memonitor lumantar channel YouTube. Iya, Asta Brata Media mugi saged karenan ing penggalih lan dados jampi saya. Iya, tombo kesel. Terus wis balik burung mucahe Bang. Lho kok kura-kura ninja sing balik. Kok kok nggo helm barang demit kok nggo helm iki lho. Demit tak ngerti lalu lintas. Oh iya, ngalah. Wis waras. Waras, ngapunten Mas Dalang. Nyapa? Anu nyun sewu niki ala kula kebanan, kula ngampil kompo enten mboten. Kok iso kompo dalang ning dhuwur panggung kok di sini kompo lho. Lah kuwi sing mbok gembel ki kompo to. Beda. Oh, beda. Beda. Yo. Kaya kura-kura ninja. Ya dijogeti tar. Wis ngono wae apik. Apik ngene ya. Yo. Dik Sinta. Matur sembah nuwun. Nah, Kowe mengok medun panggung kok iso itu helm karo tas nggone sapa? mbok gone sapa mau gone wong pawon ya Nggone yoga. Gone yoga to. Yo ketika ngget candak wis teles kabeh. Kene iki jare kaya wong ngompol. Lah sakmu reko-reko dadi barang. Yo lah yo. Arep njaluk ambung Mbak Prigel dadak. Yo kabeh iki pangga usaha, Mas. Oh iya. Iki mau aku oleh saweran. Entuk tenan to? Oleh. Menghasilkan berarti. Menghasilkan. Nyonya tak tambahi anu, rokok. Gelem rokok ra? Gelem rokok ra? Andi aku gelem Mau Evolution po Daniel. Aku sembarang, Mas. Menyan ra apa-apa nenek. Dan wis ngerokok Daniel wis tau urung? Wis tau urung? Nggih, dereng. Nek dereng ora usah, kuwi was watuk. Dalang kok medhi terang yo. Anu sik, pokoke sik Mbak Aulia, Mbak Dwi, Mbak Bat. Oke. Heeh, jumeneng bareng. Yuk, sepati. Heeh. Orang kowe panyuk sandale diseret karena ane pun surat yang ingin nang sini mania Jakarta dirukun tetap merdeka. Mas Victor. Sik ceklane mik, heeh. Bajal semangate sinden 3 iki dites mergo ki semangat kemerdekaan bulan Agustus. Betul no. Di abane sitok-sitok merdeka, merdeka kon nilainen sing paling semangat sapa? Ya, heeh. Sing Mbak Aulia dulu. Mbak Aulia dulu. Ini wong Sidoarjo, wong Etan. Wong Etan mesti keras. Keras. Apane sing keras? Apane tar Lah aku yo. Maksudnya suarane. Suarane. Ejal merdeka engko ditarone Mbak Aulia. Yo. Merdeka. Lah Merdeka ngono lho. Heeh. Saya Mas ngumpukke tenaga. Oh iya. bergulung-gulung. Bar gulung aku ya. Iya. Merdeka. Merdeka. Piro nilainya tar? Iki paling ora ki 8,5. Wah. Iya, apik wis anu ya apa iki rapot wis lulus. Lulus. Sing tengah tar. Hati-hati aja banter-banter ku brojol neh. Oh iya bar bayi ya. Bar bayi kudu alon-alon. Ya ora iki wis Wis garing. Apane? Ora maksud iki anjait klambi. Yo, merdeka. Merdeka. Ya tenan to. Aja ora banter tenan to. Ora banter. Wedi apa? Wedine suwek. Piro nilaine? Iki wis tak bonusi. Piro? Kira 6 ae. 6 apik ya, Wi. 6 ae apik ya wis 6,5. Oh 6,5. Mudah sithik men to. Ya wis 75. 75. 100 ae wis. 100 kok irih men ngono. Ya wis 75. Terakhir. Heeh. Wah iki. Oh, iso banter apa ora ya? Alah biasane ngono kan. Leh marahi kakake lho piye. Piye lho, Mas? Lho, yus banter teges ngono ya. Iya. Ndelok jegok barang. Jegok matane. Dehem kok. Yo. Merdeka. Merdeka. Atah. Kita irung jamu cah iki. Ora jamu. Ya jal lek bubar. Ayo bubar. Contone Bu. Heeh. Iki lho. Mesti banter tuwek-tuwek ngene mesti bakoh. Coba tuwek-tuwek. Maksudnya tetuaning sinden ngono lho, empu. Nggih. Iki wis empuk. Ya jal diabani tar. Merdeka. Baleni. Syukur mudar kowe.
Jane iki yosone banteri. Jajal, bubar. Merdeka. Merdeka. Pira tor? Hah? Pira? Siji ae wis. Kok sithik men lho. Kok kowe ketok emang karo wis sentimen mbok jenggleng ora muni di Merdeka entuke nggur siji. Boncen karo aku ketoke ndak cocok kok. Modele iki marai bupari tau nembak aku tak tolak dadi ngono kuwi. Lah GR. Aku Iya ta Bupar? Nate nembak jenengan ta Bupar? Nate karo bedil. Ono bedel padake manuk apa piye kaya. Iya. Heeh, niki Apa ki mau? Heeh, sik ki mau. Sing durung apa berarti ki mau? Ana loro ati loro, ana tembang kangen. Heeh. Apa? Enggak, yo. Tembang kangen mawon Mas. Oke, siap. Heeh. Yo. Yo, buka saka tenar ki. Tenar, yuk. Ya, coba kaya ngapa? Celot, yuk. Makasih. Yuk kembali ke Mbak Prigel lagi. Ya, Mbak Prigel, yuk untuk penutup limbuan, season limbuan. Ya, monggo Mbak Prigel. Monggo, Mardika. Bebas Mardika. Napa, Mbak? Mau wonten pamulutan loro ati 2 niki Oke. Mas. Nggih, Pinakane Mbak. loro ati loro. Langsung digarap seraginan. Yuk. Oke, coba kaya ngapa loro ati 2 sesarkan Mbak Prigel Pangayu Anjar Mending. Yuk, celorot. Woi. Kurang apa aku iki gone tresno nyatane sliramu ngarani ati tatu wis ra bisa ditambani iki wis ra bisa kakedepe sliramu jejer dheweke aku tresno umbar nafsu asmara lali aku wis nyanding wanita liya wis yo tresnoku apa dheweke wis yo dadi bojoku apa bojone bola-bali mung gawe kelane rasa tresno sliramu ra bisa njogo wis tresnoku apa dheweke wis yo dadi bojoku apa bojone bola-bali mung gawe kelane rasa tresno sliramu ra bisa njogo sasuwune karo pariyane eling keluarga tansah nyanding ayam tentrem pangajab rino lan wengi bola bali bojo
kasih. Terima kasih, matur nuwun Mas Akbar. Matur nuwun Mas Vektor. Slendro Kang Rasa, ya. Nduk anakku Limbuk piye cawe sesaji? Cawe sesaji ingkang sinuwun nutuke lakon. Lakone Wirata Parwa utawa Pandhawa kumpul. Nderekke ingkang sinuwun, ayo mak tak derekke Sorak Sempiang bareng tumandang, no. Ya. Suramrata Jayamrata gerbu tenaku 1000 bareng maju 100 bareng ambrus. Hei jagal Pilowo Incaka Rupa piye kowe dadi botoh wis kalah janji mundi jariyen jagomu kalah si Raja Mala kowe bakal ngudhokke gulu kanggo wong Wirata Sumurupa jagal Pilowo jagone mati botohe mbelani cangkeme. Jiwa manjing. Ya. Hei. Aduh mati aku. Mbok kapake. Hei.
Sikara bala kang tumingal barang jampo samya meteli